Lah piye ta? Lah biasane piro? Satu kokono sinyalnya hilang mati. Aku lo jajal laptop kamu mah tau kena mati sinyalnya. Mau lo iki lo jajal laptop. Teko kono mati sinyalnya segawe nang. Sinyalnya kadang-kadang Teko kene ilang. Teko kene lo mati. medok iki. Iki kadang-kadang boten. Lah iya. Botone kartu napa? SL. Asal nggih. Kadang-kadang Langsung hilang makot ini. Oke bro, daerah Semarang misalnya tuku ayam bisa khawatir Mbak Tati Cikun. Begini kan. Orang kilo. Orang kilo ya. Luwe. itu 3 ujupe 3,5 lebih. Ya ampun. Man rata-rata pirang sedina pira wis entek. Wah. Itu boten mesti ya. Minim 3 rata-rata. Paling anu ekorane to. Ta ekore to. Ekorane ini nek paling ekorane itu 40 sampai 45 sampai 50. Wis rata-rata ya. Ayam sebus. Ayo. Iya, ayam satu meter. Ini ayamnya. Ini ngeten iki. Oh, dhewe neh. Lo ngeten iki ya, Mbak. Oh. Pelan kok ya. Ya apa cek? Sing anu kok ya apa filetan ya. Aku wis tangi ke jam cilik jane. Siap to, bojoku ra gelem. Tak cek Jam 2 kalau ketemu iki. jam 2 mau sana. Dia dia mau order langsung. Enggak, siapin. Ora lah aku turu ke sore lah. Tangi jam 12. Terus nyetel wayang. Wayang. Wonten wayang kepriku kok. Di Oh, sing anu. Oh iya. kepriku kan rame kan Sing- wayang. Pantesan aku ndelok sing anu kok live nang YouTube ku ya. Oh, Pak Kangko. Seneng Mas aku meh ben-bengi rasane ndelok live. nomor tuane iki. Jalan saya pun jalan. Seneng. Karena nah, pindangnya prei apa ki? Tuku apa? Prei bagule ya. Mbak Ekon, buke. Ini ya to. Ya ora enak. Pindang. Ora enak.
konone kono tok. Ha sing kono buke pojokan sing gedhi, buke gedhi. Prai lah kan? Nak minggu kah prai? Ora ono. Tak kawan. Tetap kene wah. Prai ora. Atau kunci. Luar. Dhuwur, Mbak. Pindang to? Heeh. Enten kadang-kadang. Tetap kene sik wis. Nggih. Makan dhuwur kotak mesti kadang boten. Yuk. Lewat di. Oh iya iya. Masa tinggal mana langsung ora enak. Loh, tidak. Oh, right. Sampai berubah jelas sih enggak. Wah, banyak. Kini telah kini tahun ini. Ya, burung pernah deh. Bener pada? Kalau bunyi gini. Oh iya. Apa bu ini? Oh, mutar kan apa? Nggih, terus ya, Bu. Oh. Jadi jenis berapa? Oh lah kayak. Kayak lepas nanti. Oh shit. Di sini tuh. Bu es golek sing isine telu iki seneng dek. Tawan setengah. Nun 15 besek. Ini kurangnya ya, Bu. Tapi lo sing wajan kuwi lho Bu. Lah iya sing ngono, sing tuan kan lho. 15 besek. Lho, anu piro? 10. Duh. Ya sak manten pinten berarti? Ini 20. 20 pinten? 100 tak potong 9.000. Oh iya. Ya bener Nggih. Bu. Niku saya sedaya nggih. Dan kuning sampai gitu. Nggih. Di sini telu ya Bu ya. Ini telur ya. Lah sana tuh keren nih wae. Serius sini. Sing loro ta sing biasane ta? Yo njaluk enek tak loro telu. Ora sing biasane wingi. Kula 103. Bener ibu iki watane. Nggih. Nggih. Tenan iki. Terus ya Bu. Apa ini? Ora sih. Ya mainnya seperti ya sing kio.
Gak tuku sayur. Apa? Pengen apa? Sayur. Oh, sembarang. Eh, Ini belum mas. apa tadi? Panci. Hmm? Piye? Iki. Jangan saya enak. Ya wis dah, ya. Gua si anu kan do anu jam 8. Oke lah. Masa iki? Ya wis anu. Oleh bayam. Ayam ro apa ngono. Bayam. Seger-seger ya. Ambuh kok apa ngono to? Nggo awan wae to. Sing sego goreng. Cah. Piye lho kok iki? Terus ya Pak. Tunggu. Kene kok. Tunggu. Pak. Malah anu yo, sayure komplit dene apik-apik. Ya có gì về cái đây có ayam ấy. Eh? Ya udah. Ayan na wong bilang. Murah yang sopo. Vậy yang sopo? Hindi mau? Oh iya, sibuk Weh, tak pendet. Terus, yo. Wes, pulang. Rampung. Ya. Malah sih. Kita rapi, kita. Terima kasih ya bro, wis teman video kan sambung sampai tengah rumah. Oke. Terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.